Payung. Kedua. Cancer. Bu. Buka ning ditomot biar kowe nak upload iki kok. Aku lho Mas arek belanja saya iki lho Mas. Payungku malah kecer, payung ratu jek iki. Bodi nilai bahenol jan apik. Lah iya ya Mas. Ora rasa kemayu kok antel ngono. Apa sih? Ndah rasane. Kok pengen nyoba. Ras- Enak lho Mas. Kowe bisa nyoba tuman kowe Mas. Ndah rasane ya to. Sedit. Waduh Aku kok. belanja saya. Tuh, Bos, kuacar kok. Oh, lah ngopo to nggur. Delok wong ngono. Kok ngerti wae to Mas, sampeyan aku seneng tare sing gede-gede koyo ngene iki. Apa to? Tare Mas, gede-gede banget Mas. Marem. Nek karo Piro sampar engko nganggo payung udan wae ora kok metu kok. Nek jenenge putri ki aja ngasih panasan yo Mas. Mangga Pak. Iya, jan Selawewu. nembokong le apik kok mentrok. Banyak Mas iki. Tak rasane to. Hah? Tak rasane kuwi to. Ya Mas. Ora sudi Kak. Apa gur guyon? Enak apa? Rasane beda lho Mas. Tenang kandhane kok. Kowe dijamin tuman sesuk. Lono artis kok cekile Kak. Udah blestrek ngono. Ora lho to. Apa Pak? Bubur sego. Bubur sego. Waduh, lah kan iki suruh dikai bubur ya Pak. Wah. Pak bengkong Pak. Jan ngeres tenan nek enek dodo iki kur ngeres tenan. Wis senengane kok gerak golek ukara. Piye yo? Ayo, fungsine kene ndelok to. Bengkong lho Mas. Jengking kok. Dibayar to Oh, tugel. aku iki sembarangan tak gelke. Nya tak nek duit aja kok wong susah nek. Enak saner belanja saiki. Pecel pule wow. 4.000-an. Yo, terake cilik-cilik.